kita kerja kan tuh. Duh, arep delok suket lah. Golek suket angel jajal sukete kena dire turun iki. Karek rapun dangir lah kok malah. Iki mungkin ngendi bocah iki jan, tonton. Delok suket lah. Lho. Yu, ning kene ta sampean ki? Kaget aku yuyu. Kondi lho sampean iki. Kok kono ke mau bar besek kok ndelok suket iki lho kena diret apa urung wong golek suket angel era moke. Wis dhuwur-dhuwurno lho. Iya lah sampean nyapa iki? Iki lho sukete apa telone bongkor. Ngobrol kono yuk sing penak yuk. Ayo, Kene panas. ora tok ngiyup ya. Iya, heeh. Kene ngobrol kene. Yuk kene yuk. Yuk. Iya. Kene gek mau yo ranggo banyu sing ngiyup kene yuk. Iya. Suara gemeremeng gue ya. Terus men kono kuwi jelas sih. Ya apa tuku keripik apa kacang penting nggih cemilan lho. Iya, heeh. Iya. Ngono kan enak toh. Heeh. He. Lah Apa toh? ladang lah kok dobos saya kancane. Jangan tinggal golek ning ndi kok malah. Don ladang kok goreng gedobos saya. Lah wong piye? Kita kerja kan ton. Panas sih koyo ngene kok. Halak men to Iki barang milu-milu iki. Ngene kono. Ngene kono. Oh, kok halak men lho. Wong kok nang ladang lah kok ngobrol karo tangga desa tok, karo tangga ladang.